Hidungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya dong Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Salinda. Kira nek Akbar Niken lho. Tak cangkoki buka owo. Ya ora wong. rangu gong mangarang tiasira sebit arontang ranting ing driya temah tumlawung nenggih Sri Rama Wijaya seru menggalih murcanipun Dyah Ayu Dewi Rekyan Wara Sinta kang cinidra wani dening Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana Raja yen cinandra kaya surya ingkang kataweng hima peteng dedet lelimengan jagate risang Rama Wijaya wis ndungkap sakwarsa tegese setahun pinisah katresnanira kalian ingkang garwa Rekyan Wara Sinta puput pepuntoning tekad Sri Rama Wijaya hanganti wadya balawanara ing negara Guwa Kiskendha kanthi anambak samudra Hindi satemah bisa anapak bumi Ngalengka mesanggrah ing pesanggrahan Swela Giri
sedyaning kayun arsa hangrebut Argyan Warasinta saking astane Prabu Dasamuka. Begegek ugek sadulita hemel lae nyuwun sewu Gus ndara kula Rama Wijaya kula mboten maido runti ing penggalih sampean namung kula badhe caos katerangan bilih jagat nyekseni umat padha ngakoni Dasamuka menika Ratu Angkara Murka. Senengane tumindak nista sing ngombro-ombro. Ora gagas dosa sing baku keturutan apa sing dadi kekarepane niku pakeme Dasamuka. Malah kanthi lantaran lelakon menika Semar saged nggagapi bilih pangeran nuding sampeyan Sri Rama Wijaya minangka dutaning adil ingkang kedah angisas angkaraning bawana. Nadyan sing dadi pancatan niku ilange garwa paduka nenggih Dewi Sinta ning jenengan kudu tanggap kalian sasmitaning Gusti. Awet perkawis menika mboten ngemungaken bojo sampeyan sing dicolong karo Dasamuka. Ning sampeyan niku minangka dadi dutaning adil. Kapatah brasta sukertaning bawana. Mila Semar sarujuk sanget. Mbok menawi handika sakwadya bala wanara badhe gebak peperangan nanging tanceping niat anteping tekad ampun ngantos kleru aja nganti kleru nggih Den. Yen sampeyan pun perang tanding mungsuh Dasamuka mung perkara diniati ngrebut baline Sinta jagat boten badhe nulis labuh sampeyan. Merga labuhmu mung belani wanita nanging menawi mantenging cipta nering sedya tulusing dharma nglebur angkara murka anut marang keparenging dewa tartamtu jagat saisine bakal nyatet sejarah menika. Satriya niku kewajibane memayu hayuning bawana kanthi tulus ikhlas sepi ing pamrih rame ing gawe. Tegese pakartine satriya niku boten ngarep bebungah napa-napa. Boten milik kalian kursi kelungguhan. Ora milik karo kesugihan. Lan boten kengguh kalih endahing wanita. Ning jiwane satriya niku
ingkang KSP muhung anyadang lan anyadong nugrahaning Gusti Gus. Sinogarta mrestar tantu tantuning utama titi tetep dadi pangobaning wadya tentreming ati tantu kena tinulada tiasilir wulan dadari Kyai Semar padhang tetrawangan rasaning atiku Kyai prasasat mlaku ing wanci pangklong kepapak ing obor sewu dene Kakang Semar paring pitutur tumrap darmaning satriya ingkang bakal tak lakoni sing tak jaluk mung donga pangestune Kyai Semar Badranaya sak rampunge Rama Wijaya lan Balawanara nambak wujuding Samudra Hindi sak mengko aku napakake suku ana ing bumi negara Ngalengka tak jaluk panjurungmu Rama Wijaya bakal nyabrang getih peperangan mungsuh kelawan dosa muka sak prajurite Kyai. Ha inggih Gus sampeyan nganggo tekad satriya tanah Jawa mugi-mugi kasembadan ingkang handika gayuh satemah saged rubuh angkaranipun Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka ya Sang Rahwana-raja den.
Wadya Balawanara Buddha dina iki. Maju. Ayo. Maju. Oh, serat. Hey! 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 Tombak. Hey! Oh! Hey! Patih Ngalengkodraja Prahastoi.
hangudare diasra riwut ora wedi ora watwawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumalati Patih Prahasta aja gembelo sing dadi sirahmu dupeh kowe bisa ngalahake aku Jaya Anila tak akoni yen nganggo okol Anila bakale kalah nanging akalku bakal tak gunake kanthi bener becik tak kepruk wujute tugu kelakon pecah ndasmu wehe Prahasta Kundala Bajingan Rama kendengeran bah hei hei ah anungane ndita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa Indrajit Megananda kados pundi Rama Kanjeng Rama diwaji Kanjeng Rama Prabu Dasamuka Amiji ingkang putra kula pun Indrajit Megananda edan lanjut ingkang edan sinten Rama Wijaya Kendateran liripun kados pundi Kanjeng Rama maknanipun kok Prabu Rama Wijaya kok kendel sanget punika maknanipun kados pundi wani mlebu ana ing kandhang macan yangsat wis timbul peperangan kang gedhe ing antaraning prajurit Rama Wijaya sing wujude wanara utawa bedhes lumawan tanding wadyabala ngalengka diraja kalebu pamanmu Prahasta gugur mungsuh kethek sak kepel wulese biru jenenge Jaya Anila. Duh Kanjeng Rama menawi kepareng kula sumela atur matur apa Indrajit. Duh Kanjeng Rama peperangan niku wengis perang niku kejem ingkang dados korban boten ngemungaken para prajurit senopatining negara
ananging para kawula alit ingkang boten mangertos kintang kimpul abang ijone lelakon inggih tumut dados korban wengising peperangan lan ingkang handatosaken perang gegempuran menika inggih awit paduka Kanjeng Rama wanuh wani anyidra garwanipun Prabu Rama Wijaya nenggih Arkian Warasinta. Kanjeng Rama supados saged dipun sigek peperangan menika sumangga Rama Dewaji kula aturi paduka Kanjeng Rama mangsulaken Rekyan Warasinta dhateng astanipun Prabu Rama Wijaya. Piye cangkemmu meneh piye? Wah ya tuh. Sumangkahang grosro sumbar lendo bumi gonjing kumaludo kumpur ketuk omop kang colon edi ana tetembungan yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani. Kowe ngerti apa ora karo tembung kuwi? Anggepmu apa kowe mulang karo bapakmu? Pinter kowe timbang Dasamuka. Iya. Yen pinter kowe sing dadi ratu diapurmu, ngerti ora kowe? Kowe bayi wingi sore mejang kaya dialang, nuturi kaya kiai. Ngaten Rama Dewaji awit wonten paribasan, ora sanggup paribasan. Kowe kari manut karo bapakmu. Apa butuhmu tak cukupi? Apa ora ngerti yen bapakmu Ratu Berbudi Bawaleksana? Dasare Berbondo ya Berbandu. Berbondo sugih Raja Brana Berbandu sugih Wadyabala. Negara kiwa tengen wae do miris nyawang Dasamuka. Awit Dasamuka ratu sing dodeng samaladeng sekti mandraguna kena ing lorotan kena ing patimerga gaduh aji Pancasanya. Rungokno kupingmu iblis kowe. Karo wong tuwa malah mejang. Ora tau menakne karo wong tuwa. Bareng gedhe nuturi wong gerang. Kowe wit biyen lair cenger apa tau menakne karo wong tuwa? Nate sepisan. Nate sepisan. Kapan kuwi kowe menakne aku? Nalika kula teng wetenge ibu napa jenengan mboten seneng terus. Angkemmu nyuwun sewu. Piye? Rekyan Sinta niku nyuwun sewu lho nggih. Piye? Rekyan Sinta niku umure sak anak jenengan. Tegesipun kacek umuripun menika tebih sanget kalian paduka Rama Prabu Dasamuka. Lho, kowe ora ngerti apa piye? Wong tuwa kaya aku ngene iki nek entuk cah nom padha karo jamu, ngerti ora kowe? Ngerti ora? Nanging punika garwanipun sanes wis ora sah kakehan gunem sing tanpa guna. Mula dina sak mengko wis dadi sumpahe Rahwana Raja, dina sak mengko wis dadi patembayane bapakmu Dasamuka ratu ing negara Ngalengkadraja. Luwih becik tak entengke patiku tinimbang wurung anggonku cecaupan lawan Rekyan Warasinta. Lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken duh Rama Dewaji walien rasamu Indrajit. Lumarapo dina iki. Lumarapo menyang gunung sing jenenge Gunung Gohkarna. Timbalana pamanmu Kumbakarna kang sak mengko lagi nindakake tapa nindra utawa tapa turu mapan ana sukuning Gunung Gohkarna. Oh piye caramu? Mbuh piye reka dayamu? Aja pati-pati bali yen durung bebarengan kanca kelawan pamanmu Kumbakarna. Nggih ngestaken dawuh amit madal pasrah budal tina iki Indrajit Megananda.
Iku saknyatane Gunjang seret winangun Mutepan kaluri Rinatang kuning Rinatang kirangan Berasa tangiasi Angin sasidena Kapwa Batin jalan Suwe-suwe Menuju krono bangkit Maka kami rombong Sigra saya lega Sumakin kaliling Gunjang palugon laguning lekas lo kita linuting kidung ong kadung kadereng hamomong ngun manah rahayu ong ayu wana tan agolong gumolong manadukara ong Paman nyuwun pangapunten ingkang ageng paman ripalenggahan sakmangke ingkang putra kula pun Indrajit Megananda ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo sowan ngarsanipun paman Kumbakarna awit awrat nampi perintah saking Rama Prabu Dasamuka pimrih hanjugaraken paduka paman ingkang nembe tapa nindra paman kawuning ngono bilih dinten sakmangke sampun dumadi peperangan ingkang ageng ing antawisipun Wadyabala ing Alengka lumawan tanding wadyabalanipun Sri Rama Wijaya kathah kurban bebantening peperangan dinten sakmangke paduka paman Kumbakarna dipun aturi seba wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Dewaji Prabu Dasamuka wonten ing Sitinggil negari Ngalengka paman kula aturi wungu saking nindra paman paman Kumbakarna kula aturi wungu paman paduka dipun timbali kalian Kanjeng Rama Prabu Dasamuka paman wungu paman paman
kula aturi wungu paman. Paman Kumbakarna paduka wungu saking Nendra paduka dipun timbali kaliyan Kanjeng Rama. Paman. Wah, iki jane turu apa turu? Paman, kula aturi wungu, Paman. Permara reh manguswa umya ngambreng. Kadi karunaning kaswasih ring marga Hamalatgung. Risang kanta Mas Pratmaca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang wayah Surya mangrangsang wayah Umyus Amara mayanto iki jane turu model piye kok digugah mesa ora gelem tangi apa kudu Indrajit nganggo cara kekerasan paman tangi paman Paman, tangi paman. Paman, tangi paman. Hut, ah, ijane turu model apa? Paman Kumbakarna tangi paman. Ah. Wah. Raden. Wah. Agyatari sangga pirang ngurin anggul kinempit-kempit dosang retnaning bawana iwa situ kang walang hati edan-edanan kok Indrajit nganti kaya kentek anakal anggone aku nggugah paman Kumbakarna aku kudu nganggo cara sing model kepiye? Ing atase tak gugah nganggo gaman, nganggo sanjata, parandene babar pisan ora ginawe rasa. Piye, Lung? Hah? Piye? Mbok ora ngerti aku. Mbok kowe iki melu usul. Aku ora tau usul kok, kan. Pokoke kancane ngalor aku melu ngalor, kancane ngidul melu ngidul. Rombongane mangkat melu mangkat pocokan. Ngonem. Aku rombongane Mase yo melu, adike yo melu kan. Sing penting uang masuk, ayo. Mbolang budaya yo. Ngoten nggih, Gus. Kang Paman Kumbakarna niku mboten sak lumrahe tiyang sare. Ngono? Nggih. Kenging winas tantopo brata. Lah, nek jenengan ngagem cara kasar niki mangke mboten badhe ingkang Paman wungu anggenipun sare, anggenipun Tapa Nendra. Lah banjur dalan ngendi sing kudu tak lakoni? Ngoten mawon. Nek nggugu kula manggugah sarana cipta. Ra omong mau-mau kowe kok.
Indrajit. Paman, ngapunten paman. Putra Pandhawa tata gati wisaya. Ngendriyaksa sara maruta. Pawana Panamarkana. Samirana lan warayang Pancabayu. Pancabayu wisikan pagulingan 5. Polatalah ora nggraita jebul Indrajit sing gugah anggonku turu. Inggih. Saderengipun sembah sungkem kula katur paman panglebur gongso. Ya wis nak tampa. Waton ora selak karo batinmu, kowe munggah ana gunung Gokarna nggugah anggonku turu, mesti kowe dikongkon karo geranganmu. Aku wis sithik ketemu karo bapakmu. Nyuwun pangapunten paman. Kula namung sakdermi netepi jejibahan. Dipun utus kaliyan Kanjeng Rama supados ngaturi paman ing panglebur gongsa. Prapta ing pendapi agung negari Ngalengka sakmangke perang Kudup Saripalwagakara, perang kethek musuh buta sampun kawiwitan paman. Tegese bapakmu isih kenceng anggone kepengin rabi karo Warasinta. Inggih paman. Malah atur wuninga sampun wonten senopati Ngalengka ingkang gugur. Nuwun inggih Bibi Sarpakenaka tuwin Kanjeng Eyang Prahasta paman. Wah, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Yayi Sarpakenaka paman Prahasta ora ngerti pojok pleret kintang kimpule lelakon melu dadi kurban kawengisane Kakang Rahwana. Mung perkara ngono kok pamanmu mbok gugah. Inggih, semunipun Kanjeng Rama sakmangke sampun tinar buka ingkang dados penggalihipun. Malah panjenenganipun paring dawuh menawi mangke paman Kumbakarna kersa rawuh wonten pendapi agung negari Ngalengka, Kanjeng Rama badhe mundhut seserepan sarta pamanggih egoh pratikel saking paman Kumbakarna mrih saenipun. Lan janjinipun Kanjeng Rama Prabu Dasamuka mangke sedaya dawuh pangandikanipun paman Kumbakarna mangke badhe dipun tampi paman. Apa kena tak gugu genemamu Indrajit? Inggih. Menawi kula goroh jangga kula ingkang dados leliru. Ya. Yen tak timbang-timbang iki isih ana wektu kanggo dandani bobroke Kakang Dasamuka. Yen pancen Kakang Rahwana Raja tinar buka kang dadi nalare weruh karo kautaman, aku gelem sowan ana Sitinggil Ngalengka. Mula kang mangkono Jit, ayo tutno lakune pamanmu ngadhep Kaka Prabu Rahwana Raja barengi Sintrang Samirana
Muga-muga negara ngalengka enggalo antuk suluh sulak pewadang sumangga kula dherekaken Kanjeng Paman Dewaji. Sewaka
mijil langenira sang nar pati lampah hiro alon kinarebak badaya yuwarna nira Arca manik sejatining alam kang tinuding ing jagat ya bandaku ya donyaku ya amal-amalku dewi. Tadalah. Bareng pun kakang weruh prapane Yayi Panglebur Gangsa si Kumbakarna ngabyam tur marang ngarepipun kakang bungah arasaning ati prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Karna tak itung meh genep setahun anggonku ora ketemu kalawan si Adi. Ora sak pejagong kaya dina sak mengku. Nggonmu nglakoni tapa nendra tapa turu ana sukuning gunung Gokarna. Kumbakarna padha becik sak tekane Yayi Kumbakarna ana ngabyantaranipun Kakang Yayi. Iya. Antuk pamujine Kakang Rahwana-raja nirbaya nirsangsaya tekaku ora nyandung sambikala sawiji apa. Aku ngaturake bekti tondo pengaji-aji marang panjenenganmu Kakang Rahwana-raja. Yoh banget panarimanipun Kakang. Akarya bombong birawa jroning nala. Ora liwat
ora liwat pangestune pun Kakang wae tampanono Mbok Karno. Yo, Kakang. Ndak tompo tangan loro ndak petek ana ing jojo rumeketing wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Diprayogake anggonmu lungguh Mbok Karno. Iya, Kakang. Ora kurang prayoga anggonku lungguh. Kejaba saka iku, Kakang. Rehne sak mengko aku wis ngabyantara marang pengarepane Kakang Dasamuka lumantar timbalane anakmu lanang ya ponakanku si Indrajit Megananda. Mara gage kowe matura kowe ngendi kowe wigatine apa kendhih kemrungsunging dalih kesuk panataling kalbu. Daya-daya Kumbakarna kepengin mangerteni apa wigatine aku tinimbalan sowan. Kumbakarna, piye Kakang? Ngene Yayi. Perkara wigatine kowe ndak timbali tinemu keri. Krana pun Kakang wis tanggap ing swasana, tanggap marang kahanane Yayi Kumbakarna. Anggonmu turu ki kesuwen. Mongko Kakang wis niteni uwong kuwi nek turune kesuwen terus tangi hawane siji ngelak loro luwe kuwi dayane yen turu kesuwen. Mula Di kowe kandha marang pun Kakang kowe njaluk apa? Bakal tak sembadani. Apa kowe njaluk omben-omben sing ditekake saka njaba negara sing regane larang? Mengko tak turuti Mbok Karna. Mara gage kowe apa marang pun Kakang? Kowe pengen mangan apa? Iwak kebo? Apa kepengin iwak sapi? Iwak wedhus? Iwak pitik? Yen perlu Kumbakarna njaluk iwak kirik tak turuti. Ayo. Kandha tak sembadani Kumbakarna. Kakang piye? Yen ku srawung karo Kakang Dasamuka ki ora mung sedina rong dina. Tegese yen ku srawung karo panjenengamu Kakang Rahwana Raja ki wiwit indil-indil nganti ondol-ondol. Wiwit jejabang nganti cerapang aku iki wis hafal Kakang. Watak wantu solah slagane Kakang Dasamuka. Saben nuruti kekarepane wong liya mesti nggendong pamrih. Saben apa kekarepane wong liya kok uja kowe mesti duweni karep kang sinandi sing ora dingerteni kejaba mung kowe. Mula aku jaga-jaga Kakang. Aku jaga-jaga emoh kepuk tangan budi karo kowe. Aku emoh nampa wujude panganan lan omben-omben saka kowe yen durung genah perkarane, durung cetha wigatine aku tinimbalan sowan. Sing ndok karepke kepuk tangan budi iki piye Kumbakarna? Upamane aku iki mengko wis mbok wenehi panganan lan omben-omben kesenenganku, gek kowe duwe karep sing ora jumbuh karo atiku. Kowe meksa-meksa aku kudu manut karo kowe. Rumangsane kowe wis menehi bebuden marang aku. Mula saka kuwi aku jaga-jaga emoh nampa pawewehe saka Kakang Dasamuka. Dantek pinter men kowe. Orane pinter, aku ki nggo ngilmu titen Kakang. Watakmu ki aku wis hafal. Saben arep menehi apa-apa, saben nyumbang rono nyumbang rene mesti duwe karep. Ora wuru nganggo mesti kok nyoblos gambarmu wis sak nomer kowe. Mula enggal kandha. Walien rasamu Kakang. Duwe sedya kok apa, duwe niat sing ngendi? Kakang Dasamuka nimbali kadangmu panglebur gongso. Kumbakarna arsa ngangklungake jangga nilingake karna nunggu rumentahing sabda pangandikane Kakang Rahwana Raja. Ya rada maju sing dadi lungguhmu Kumbakarna. Leng-leng driya mangun kong kanduhan rimang lerlena tanpa kanin ing lerlena tanpa kanin
yen tamtulusa mengko sang Dyah Utama Kumbakarna piye Kakang ya yen to pancen kowe ngesuk apa kang dadi kepengin weruh wigatine kowe ndak timbali aku mung arepe takon karo Kumbakarna takon babagan apa ngene kowe karo sing gawe urip dikodratake urip ana bumi ngalengka kowe iki dikodratke dadi apa Kumbakarna Kakang aku dikodratke karo sing gawe jagat dikongkon dadi satriya iya yen to pancen kowe ngucap dadi satriya jal aku tak takon satriya mono duweni kewajiban cacahe pira coba aku jrentrehno Kumbakarna Kakang piye kewajibane satriya mono ana cacah 5 perkara iya angka pisi siji aja banter-banter awakmu ki kesel siji po pisan siji angka 1 apa wajibane satria jajal saurana cangkemmu yo angka 1 kewajibane satria ya kuwi apa memayu rahayuning bumi kelairan kuwi angka 1 yo Kakang kewajibane satria angka 2 ngayomi para pandhita, ngayomi para kiai, alim ulama ingkang nembe manembah marang Gusti ingkang murbeng dumadi. Kuwi kewajibane satriya sing angka 2. Kewajibane satriya angka 3 tresna ing bangsa welas asih mring para kawula dasih. Sabanjure angka 4 tuhu ing janji nuhoni janji kang wis kawedhar lati pakarti kudu nyawiji yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora sing pungkasan kewajibane satriya angka 5 apa Kumbakarna angka 5 tunduk ing bebener adhedhasar weda suci lan undang-undange negara apa kira-kira 5 perkara kewajibane satriya kuwi mau wis nduk tindakake kanthi bener becik hae Kumbakarna wis Kakang tak kira 5 perkara mau wis tak tindakake kanthi bener becik kowe goroh kowe ngapusi Kumbakarna jarene satriya kuwi ora kena goroh jare satriya kuwi ora kena ngapusi lho aku ngapusi mapan ana ngendi Kakang jajal darmaning satriya angka 1 kuwi mau apa balenana kewajibane satriya angka 1 ora ana liya ya kuwi rumeksa rahayune bumi kelairan rumeksa rahayune bumi kelairan ki maknane piye upamane negarane ditekani musuh satriya kudu cancut tumandang mbelani negarane mbelani bumi wutah darahe sumpahe satriya sumpahe kanggo mbelani negarane ora mung bondo ning nyawa ya diudhokake kanggo srana mbelani negarane sing lagi ditekani karo mungsuh apa kowe ora krungu apa kowe ora ngerti yen sak mengko negara ngalengka ditekani musuh aku wis ngerti saka sapa saka ponakanku si Indrajit yen sak mengko Prabu Rama sak wadya balane wis tumeka ana ing negara ngalengka kepara wis dadi peperangan sing gedhe yen to nyatane negaramu tinggalane bapakmu lan bapakku dienggo jag-jagan karo musuh Rama Wijaya wis ngluruk perang ana kene jarene kowe duweni dharma rumaksa rahayuning bumi kelairan yen to nyatane kaya mengkono kenang apa ora kok tindakake ngerti negaramu ditekani musuh kowe ora gelem tumandang kowe ora gelem jumangkah Kumbakarna ora gelem kumrembah kowe malah turu ana sukuning gunung Gokarna jajal Wangsulana kowe iki jane satriya apa dudu Kumbakarna oh
wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagri Ngalengka sang Kumbakarna namane Turiku warna diyu suprandining kayuh utami wiwit duk perang Alengka nggih nyodarbe atur mring Kengraka murih Raharja ayo enggal Wangsulana yen pancen satria duweni dharma remeksa rahayu ning bumi kelahiran belani negara nganti tetes gete kang pungkasan yo kene negaramu ditekani musuh kowe malah turu rewa-rewa ora ngerti ora gelem jumangkah ora gelem kumrembah kakang piye kowe bener ning kurang pener piye kowe bener ning kurang pener karepmu piye pancen bener satriya duweni kewajiban belani negarane nganti tetese getih kang pungkasan upamane negarane kuwi mau lagi ditekani musuh lah yo nanging nyatane kena apa kok sik to cangkemmu menengo sik Kang aku tak matur dhisik aku aja kok pedhot lehku rembukan yen durung rampung nggonku matur pancen bener satriya duweni kewajiban belani negarane ning disawang lan ditonton dhisik perkarane kuwi mau piye negarane kuwi mau bener apa luput yen to negarane mapan nggone bebener satriya kudu tumandang nganti tetese getih ingkang pungkasan ning nek negarane iki sing kleru satriya mau aja nganti tumandang mergo satriya kuwi kudu bisa milah satriya kuwi kudu iso milih ngendi sing bener lan ngendi sing luput kamangka aku ngerti dhewe yen to sumbere keluputan mapan ana negara Ngalengka mula nganti Rama Wijaya ngebak peperangan merga Ngalengka kene iki kleru klirune negara Ngalengka merga saka tumindake Ratu Ngalengka ya kowe kuwi Kakang Dasamuka sing wani ngrebut bojone wong liya wani ngrusak Pagrayu nyolong Rekyan Warasinta garwane Sri Rama Wijaya yen to aku nganti mbelani negaraku negara Ngalengka tegese aku satriya sing ora duweni kiblat ora bisa mbedakake ngendi bener ngendi luput mulane Kumbakarna megah tumandang ki ana dasare ana wewatone dasare kakangku sing kleru dasare Ratu Ngalengka sing luput wis rak saiki rampung lehku matur maragake saiki cangkemmu genti munia Kang ayo sena tak mikir sik diamput iki kok pelentas-pelentus yo Kumbakarna ya piye menungso kuwi tipake padha lonjong ning cok-cok atine ora golong piye yen kanggomu kandhane Kumbakarna mau ngrebut bojone wong liya ngrebut bojone Sri Rama Wijaya mbedang bojone liyan kuwi ngrusak Pagrayu nyures Tursijo monggo wae nanging yen kanggone Dasamuka kanggone Rahwana Raja kuwi tiba kosok balen piye Kakang gagahe wong lanang kuwi nek wis iso ngrebut bojone wong liya ngerti ora kowe paham ora saya gagane nek ngrebut bojone kancane dhewe kuwi lakon jos luwih jos lanang tenan yo ngono kuwi oh iya melinger kiblatmu kowe Kakang ya cekak cukupe aku mbok tekakne kene wis ndek enek guna paedahe Kakang aku mbok takone wis sumaur saiki ngene wae ya Kang tutuk-tutuk menolehmu ndeder dedosan tutuk-tutuk lemu arep ngrebut bojone wong liya ora ana guna paedahe Kumbakarna mapan ning negara Ngalengka kene luwih becik aku tak balik turu ana gunung Goh Karna nyatane jare kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu Kakang ning babar belas kowe ora ana owah-owahan
Bener jarene para pinter sarjana ingkang sujaning budi. Yen watuk iki kena ditambani ning yen watak kuwi digawa sak mudare kuwi pancen bener. Timbang aku nyawang kamurkanmu, aku njaluk pamit. Aku tak balik turu ana Gunung Gokarno. Yen perlu aku tak turu sak mudar kowe. Aja Gokarno, aja. Aja. Kadangmu padha warantena becik besok amendemo baris kang prayitna baris kang prayitna ya saranta wong ing Dwarawati piye kowe gelem ngrubah sing dadi perilakumu ora Kakang? Yo. Aku tak manut karo kowe Kumbakarna. Watone kowe aja ngalih tekan sak pengarep aku, aja ngalih tekan negara ngalengka diraja kene. Yen kowe gelem manut karo aku ora bakale lunga. Yo, aku tak manut karo kowe jajal. Aku mbok kon piye saiki? Aku mbok kon piye? Heh? Tenan kowe manut karo aku. Yo, aku duweni penjalukan cacah loro. Siji kanggo nyirep peperangan lan ora ben saya ngombro-ngombro. Kowe kudu gelem njaluk ngapura marang Prabu Rama. Angka 2. Kakang Dasamuka kudu gelem balekne Rekyan Sinta nggone Prabu Rama Wijaya. Sabanjure kowe njaluk ngapura Kang Sarta balekne Rekyan Warasinta. Kuwi sing dadi penjaluke adimu Kumbakarna. Kuwi kudu mbok turuti, kuwi kudu mbok sembadani. Piye? Siji, kowe kudu njaluk ngapura karo Prabu Rama. Angka 2 Sinta balekno nyang bojone. Kowe gelem ora, Kang? Ora enek liyane kuwi? Ora enek. Yen gelem ya kuwi, ora gelem aku tak lunga. Ya sik tak mikir sik. Ya, supaya imbang Kumbakarna. Kowe duweni penjalukan cacah loro. Ya, aku duweni penjalukan cacah loro. Aku ya duweni penjalukan cacah loro ben imbang. Ya, kowe njaluk apa Kakang? Siji. Aku gelem njaluk sepura nyang Rama Wijaya ning Rama Wijaya tekakno rene. Dasamuka wegah yen kon brangkangan marang ngene Prabu Rama. Kuwi penjalukku angka 1, angka 2. Yen aku wis balekne Rekyan Sinta nggone Rama Wijaya nanging Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopati. Mungsuh Rama Wijaya sak wadya balane. Piye? Piye? Yo, aku saguh Kakang. Saguh? Saguh. Tenan? Yo, yen wis sekseni bumi karo langit Kumbakarna. Sineksenan jagat saisine. Kowe gelem njaluk ngapura marang Sri Rama lan kowe gelem balekake Rekyan Sinta. Ya, ning ya kuwi. Nganti Rama Wijaya wegah nampa baline Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Paham, ngerti? Ya. Tak sekseni. Ya, mbok sekseni. Saiki Rama Wijaya detik iki uga tekakno rene. Tan samar pamoring susma sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking ong
Segara sedakep saluku tunggal satriya panglebur gangsa risang Kumbakarna nutupi baban wasa ngangeningaken panca indriya panca lima indriya pangangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucaking grananut marang giwaning kekayung-kayung yun angayati ayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine risang Kumbakarna setyaning kayun arsa budidaya praptanira Prabu Rama Wijaya eling-eling Raden Kumbakarna nadyan wujude buta nanging buta kang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane wauta kocap sagebyaring caleret Sri Rama Wijaya wis prapta ana ing Stinggil negara Ngalengka. Caritaning satriya linuwe kang mardi mring kautaman tan pegat mring pangestine Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Apa Raden nyuwun pangapunten ingkang agung dene kula wano-wani muter giling kahanan paduka prapta wonten ing Stinggil negara Ngalengka. Sedya kula muter giling panjenengan amrih wonten padanging lelakon. Kakang, apa Kumbakarna? Penjalukmu wis tak sembadani Prabu Rama wis prapta ana Ngalengka kene. Dadal kandhakno Kakang. Yo. Rama. Prabu Dasamuka piye? Nggonku nekakne kowe ana Stinggil Ngalengka iki gandeng aku wis ngrumangsani ing reh keluputan lan dedosanku. Dina iki Dasamuka njaluk ngapura karo kowe. Iya. Piye? Mbok tampa ora? Yen kowe njaluk pangapura marang aku, tetep kowe tak paringi pangapura. Sing gawe urip wae gelem ngapura marang umate yen to umate mau bener-bener kanthi ikhlas njaluk ngapura nyang pangeran. Dah, ndungkap angka 2, kanggo nebus dosa lan keluputanku Sinta bakal tak balekne ning tanganmu. Kowe percaya, Rama percaya, bojomu sak suwene setahun babar belas rung tak singgol, bojomu isih suci durung tak kapak-kapakne. Nah, kanggo nyirep peperangan iki, Sinta tak balekne. Gawanen mulih ana Pancapati. Piye Prabu Rama? Sigra cancutku meregut ngembat watang rabasa mungsu tangkep jojo kantaran bau sayek didingo lena prabeng lampus
Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Jebulane kabar kang tak tampa tinemune kabar ingkang kabur, kabar kang ora bener, kabar kang ora kababar ing kasunyatan. Kiblat 4 5 pancer. Prabu Dasamuka kuwi ratu sing sekti mandraguna, paribasane tinatah mendat jinara menter, pinaku bendal binedil njundil. Aja ta jamake janma manungsa nadyanto karo dewa wae Dasamuka ora wedi. Nanging kabeh mau jebul kabar sing kleru. Bareng sak mengko kowe wis akeh kurban-kurban peperangan saka negara Ngalengka. Prabu Dasamuka cilik atine mulur mungkret kaya cacing. Kowe wedi karo kekuatane Rama Wijaya? Iya. Heh Prabu Dasamuka, wong kang kaya kowe. Peperangan iki dudu mung perkara katresnan. Ning iki perkarane kewajiban. Kewajiban ngisas angkara murka sukertaning jagat ya kowe kuwi. Lan sing kudu ndok ngerteni. Aku emoh nampa Rekyan Sinta. Aku emoh nampa Rekyan Sinta yen ora barengi gumlundunge ndase Ratu Ngalengka. Bajingan cakep apa iki? Ora ajar. Ah! Wabat, Kakang, musik Kakang. Colo Kumangaro, colo. Ah! Kajian elek, sabar. Kakang nyebut, Kakang nyebut. Rodo montap lerkina tap tuko yayasin ipi. Jojo bang mawi ngewengis kumedjot padoning latine trandit nguntar andir. Sabar Kakang Dasamuka, kowe krungu dhewe Kumangaro. Cangkeme Rama Wijaya ngucap piye? Iblis. Dewa wae wedi karo aku. Lah kok Rama Wijaya uman-uman karo Dasamuka. Dikira aku jireh gete wedi mati. Rama Wijaya wong mecece nyelekutis kaya luwak anyang-anyangen. Wani nyumbari Dasamuka biangsa telek. Aja malah patene dhek Kumangaro. Sabar Kang, sabar matamu picek kowe. Kale. Leremno dhisik rasamu Kakang. Leremno sabar. Sabar Kakang, sabar. Leremno dhisik penggalihmu, tatanan luwih dhisik sing dadi rasamu ya Kakang. Ya. Bareng wis rada lerem rasaku. Pikiranku wis semeleh, aku kelingan Kumangaro. Kakang Rahwana kelingan apa? Kelingan janjine awake dhewe. Janjine awake dhewe wong loro. Yen Rama Wijaya ora gelem nampa baline Rekyan Sinta, kowe kudu gelem dadi senopatiku. Gelem ra gelem kowe kudu dadi senopati Kumangaro. Hey! Waduh mati aku.
Waduh, nyuwun pangapunten Gusti. Orang graito yen to lelakone kudu kaya mangkene. Mbok Karno, piye Kakang? Ayo. Enggal toto tak kalungi melati kowe dadi senopatine Dasamuka. Yo Kakang yo. Aku ora bakal nglincati janji sing wis kawedhar. Nanging kowe kudu paham, kowe kudu mangerteni. Aku maju ana pabaratan ora mergo mbelani kamurkanmu. Nanging aku mbelani negara Ngalengka sing wis didak-idak karo Wadya Balane Sri Rama Wijaya. Kowe mbelani aku karepmu ora mbelani ya ora patheken. Sing penting kowe maju perang dina iki uga, Kupakarna. Titik. Wis aja kesuwen. Aja kesuwen rangsangen Sri Rama Wijaya sak Wadya Balane. Dina iki negara Ngalengka, senopatine ora ana liya, ya kuwi senopatine Kumbakarna. Oh, adalah. Budal we, bajingan we. Iki tak sawang anake Kumbakarna aswane Kumba Kinumba. Inggih, Duhwa Prabu. Ngadhep marang Punwa. Nggih, ngaten wa. Upami ingkang putra kekalih badhe njajal kasekten. Ngiras kula badhe labuh wonten ing negari Ngalengka kados pundi wa? Ladalah, ya ngene iki aku seneng. Kowe ora perlu tak kongkon ning budal saka inisiatifmu dhewe. Ngene iki aku seneng, kowe tukul tekan prentuling atimu dhewe, krenteking atimu dhewe. Nadyan kowe iki anak Kumbakarna ning kowe kabeh wis tak anggap kaya anakku dhewe. Aswane Kumba Kinumba. Kowe tak lilani maju ana pabaratan. Nggih, nyuwun tambahing pangestu. Indrajit, kula wonten dawuh Kanjeng Rama Diwaji, muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih. Dina sak mengko pasewakan wis cetha, pasewakan enggal dibubarake. Nonton kaya ngapa tandang kridane pamanmu Kumbakarna. Lho niki amit madal pasilan Kanjeng Rama Diwaji.